Kiyanti angitanipun Raden ngabe yasa diura setunggal. Kagancaraken dening BK Almari. Perangan angka pitulikur. Pangeran Adipati SUKOWATI unggul ing perang lajeng YOSO kita ing Jakawal. Pangeran Adipati SUKOWATI wis ngidul malih, Laju angetan Anjog majenang, makuwon ANENG Kebon Nagung. Pangeran Andangu Bawartani Baris Sumengko, Pro Bupati Matur Lamun Baris Sumengko Kang Tugur Kapten Saloter, Dini Kapten Balangker Lageo aning Cipang, Pangeran Sigrodawo Ngelenceri Baris Sumengko Saben enjing Kasaru Prap Tani Atur Uningeng Kalamun Pangeran Arso Linarak Diningwadio Walondo Saking Temak, Polo Kumperni Sampun Bidal Saking Tiso lacer Pangeran lajeng Semedi maneges karsaning yang Suksmo mamrih miat wahanane kawengku sagung jajahan Pangeran datan samar mungsuh bakal sirno kabaruh tumpes Tan Monggo Pulia enjing Pangeran sigro angundangi Arsa mapakaken yuto Purbupati tinilar, amung kalih kang binekto Brojo musti lan Suryanegorowusnya pirantine Kya budalan. Wus laju mangaler ana brang ukir kendhang. Lampae gegancangan. Para mantri pangarsa wis kapethuk lawan mengsah sami Jawi Kewono. balawane Bupati Temak lan Bupati Kudus. Para mantri pangarsa si Gra Campih Yuto. Bedil binedilan rame. Tumenggung Suryonagoro ngamuk saha bala. Bupati Temak kaburu ngungsi ing wurine prajurit Bugis Bali. gung Suryagoro Tihan dining prajurit Bugis Bali Kapengkok kacakutak Agula Binendrong Bendrong Sanjoto Panamue Suryanagara Kondur laju anggubet Nganan lan ngiring Pangeran Adipati Sukawati maksih tebih ing wingking kagiat miarso Sanjoto Watyo Pangarso atur Uudani yen Suryanagara sampun campuh Yuuda nanging kawuratan Mengsa Sadya kundur sabalanyo laku anggo betenganan ngiring aning wanadri. Pangeran timbalane kabeh bocah sejaranan, padha tinggalen ing wang. Tetulunga den kupuh si adi Kumurutuk Kumruntuk mantri majeng ambindrong wong Bugis Bali. Tumunggung Suryanagara duwi mulat antuk pembantu geo medal saking wana. Laju mangsah ngamuk punggung Sawadyanira. Mungsuh kisruh murad marit keh kang rebah kasulayah. Suryonagoro salin waos kaping tigo. Satus wong bugis Bali ingkang pecah Den amuk Suryonagoro sabalani. Soldadu dragunter prapto anedril Suryonagoro. Usayah datio ewah gelari. Pangeran sukawati prapto lan wong Bali gawan doso. Gyo inga bendarat. Pangeran Tumut campuh darat arucat busana jawi, mangagem cara Makassar. Kadya daing lamun tinon. Wong Bali kawandosa tupi miyat gustinipun gustini krura mangkra lir yaksa. Para kompeni kang katrajang tumpes tapis kabar rubuh teng jalampa. Pangeran Indri aneng wuri datan tebah tansah tutuntan. Wong Bali satunggal pecah. Tigo kang sami tatu. Uru ngamuk wong bali kasayahan, lajeng mundur sambat mering gusti. Gusti nyuwun toyo. Samono pangeran Soekowati perang sanding wangan. Kio ngambil toyo, toyo winadaan godhong lumbu. Nulyo ingumbeaken watio. Wusnyo ngumbe pro prajurit ngamuk malih. Sadanguni perang mangkono kasat mateng watio pangeran ngambilaken toyo kangge watio kangelak. Surya Kang Andoro tedak saking kuda lajeng nyelak. Pangeran Sukowati dawuh. Aja siro melu perang darat. Titi ana lan anggonen payungingwang. Sake prajurit jejaranan aja ora den akumpul. Pangawat padha undurna. Siadi Adi aja nganggo pangawat karana rawang gedhek. Tikel pat kae ngemungsu. Mangko yen kawenangan nurang anggo sinopati bakal den tak. Yen anggo sinopati yekti ana ringganing mengsah. Suryanagara nuli anitih turangga lan ngumpulaken kang kekapalan. Us ngangge payung kuning. Laju mingerniwo rereh marepeki barisan mengsah. Baris Jawa kang aning ngurining Walanda obah samaya anepih. Saweneh ana kang ngucap. Iku Pangeran Prato kaloro Walanda iku. Mangsa Wurmo tumpes kadya cecindil. Wis apratelon bala kumpeni Kang Pecah. Kapten ngabani sisaning Kang Pecah nesek mbendrong senjata. Kapten Amistul Agris marang Carang Soko nanging tan ngenani. Carang Soko males anumbak maring kapten. Puntaring tombak kontit sinareng ungeling pistolipun kapten. Pocoking tombak kang keni putung watangnya munggeng ngandhaping godi. Carang soko gya ngeruket narik curiga anggo ceco lambung keringe kapten. Wis pecah kapisanan. Carang soko wuru getih nyuduk anigas nyundrik ngakai. Sibali Bali yudane rat angamuk gya pinoporan dening Walanda. Nanging dandan ngemasi. Amung bingung kujeng Prapto Surojenoko pulang resmi Lan Kartosari bebantu Anumbak Hamedang Tegal Angun-Angun Nyandak Walondo Papat Mati Kineris Barak Probokeso Pangamue Liriakso Mongso Daging Nyendal Andupak Medang Ngeris Anyundri Rame Deder Dineder iteriteran. Angrep Prajurit Bali Keh Kutah Lutiro Jaya Leksana pangrumpati langkung wegih kadya sikatan marwasa nganan ngiring. Mung kekalih podhak miring lan Jaya Leksana ingkang tombake masih. Karone wasis perang tombak tan kewran sinanjata. Mayur medangi sarwi mistul. Jaya Leksana nyonombak saking wuri. Karungkep si mayor, sinangkah dan idak lajeng dipun kakai. Tangane Jaya Leksana kangge wa maksih nyekel tumba Kang tengen narik Kriis Yuduk walikati sikap Ci si Mayor butul terus jajanki mayor pecah kapisanan jeng Pangeran sadanguni perang kopat kapi Deniro ngombeni watio Tan ono kang toho malah kerep sesinggulan lawan mangsa Den arani prajurit kueni Islam karono mengagemm cara wong Makassar malah ana wong buki siji Anjaluk toyo Duh sepisanan din umbeni. Nuli mandeng amawas. Kagiat lajeng rungkepi. Musinandak si Bugis. Nuli teluk atur pati urip. sisirsan Sirsan pejah pecah gulasah. Tumpes tapis pitung dusa Walanda. Kumpene Islam 400 amung gesang kalih. Katelu langkang teluk marang pangeran. Yoto Winarno Adipati Puker lawan Adipati Demak abaris aning Malowo. ngadangi kumpen ijipang menawa anekani. Dipati buker miyarso njeng pangeran denyo perang karuban lawang. Sigron datengi ki Adipati lawan katigo Bupati Lampai keganjangan, nanging tekanin don, datan menangi raminin perang. Mungsuh wus kusis sirno. Bupati Demak lan Bupati Kudus kap lajeng prapteng kidon temak. Maksih den kekindil. Lajeng lolos metal lepen. Kidul Demak wis den proki. Pangeran Tumenggung Godomastoko aning Demak Kidul dening Kang Lur Dipati Sunanoto. Puskatur mring Gusti Jeng Pangeran Adipati sukuati. Pangeran Adipati sukuati unggul denira jurit sampun antum jarahan. Duryo bedal mangidul minggah arga kendeng. Sigra angraket pasanggrahan aning desa Jakawal. Samono deso jagawal sampun ingali aran nomo mojo pahit.